spote bola nang kene ya ditenono. Lho. Ditenono ana kucing orene gubuke. Iki lho. Pojok kene wis. Muncal ngomawur tok wis pokoke wis. Ayo langit cerah pisan. Dari strek aja badari. Iki apa rek? Lho. Apa ya? Putihan ah. Lho. Putihan hak mene rek, gak ngalah-ngalai. Cak Ukun, no Jakun, hak mene Jakun arek Jakun. Selendang biru. Selendang biru. Hak mene lho ceklen wae. Cak Ukun iki cek ro. Jare Raja Putihan. Aduh. Gak kena dicekel iki lho wae. Iwake gak kena dicekel. Lho. Selendang biru, Bos. Hak mono Jakun. 10 nih. Laut mancingnya, gak ngalih di laut. Masuk awes. Gak rugi budal teko Jawa Timur ya. Gak rugi budal teko Jawa Timur. Hancur Jawa Timur. Jangan ya pakai. Apa rek? Apa rek? Manggung-manggung rek. Endi wae rek? Mau apa rek? Wangkrek iya wae. Kiper. Lho. Mayan areke. Lumayan. Lho, spote ya. Gubuke Badari. ijoren. Kaji badari. Si Oyen. Tak ungkal sing benang. Ya apa bahkan nyoplok ngene. Dilek nih. Iso ae toyol e. Ndi, tarik sik ngonmu. Cetan. Kena ta wis. Apa ya kon ngerekam ya kon gulung. Arek nobrok nyambet. Ayo. Arek ta iki. Ngene rek. Lakone. Kayak macan tutul ngene son wae. Lho, iki ana iwake coy. Lho. Macan tutul. Ngene iki warane kagak turu iku. Budal mancing memang keturun sih. Sampak ngipi wis budal jarene. Lah dilek mana ta iki? Dilek. Ya ning haupe. Kamu dilek-lek ngene. Aduh, grek kok grek. Ya, Tegal Hari pal papat aja lali tambah ewak kaji sapa? Kaji Badari. Kaji Badari. Wak kae iki lho sing nunggu. Ya, iling-ilingan Oyen. Nang ndi wae rek. Menggero ngono rek. Awas nyantol. Nyantol awes. Lulu. Nyantol awes. Oh, kuwi. Dekuri rek. Awas lho. Awas kena kiper lho. Tim SAR. Awas. Lulu. Masih gak babon ya rada gede. Tak balani dikunjuk son. Lho. Gak gede iki mek sakmene mek 5 nyaring ini. Ya. Aduh, mek dikunjuk kancane iki ya opo. Kowe iki lho marakno gasok. Gasok apa maneh? Dilek ta? Ora, Bos. Gak dilek, Bos. langsung mbok tarik berarti. Tarik langsung. Kawandel ngono ae. Lemu, Bos, mangane urang.
Wah, mene punuke lho. Ngene. Oh, di Menang Suramadu, Bos. Ada info sing tidak ae. Ya Tegal Sari pal papat. Kaji Badari. Ngawur tapi jenenge Kaji Badari ya. Salah. Ayo apa wonge gak ano kate pamit. Lho, dikancing lawange. Wis mancing pinggiran kene ae ternyata yo oleh sian. Oh ya, pakan urang. Kandal-kandul. Makane cilik-cilik ae iki gak ngirit iki cangkem iki persoale cilik. Iya. Aku bagian media karo ngetoki pakan tok. Oh, ya. Payok ono kono wis. Doncal sak dodoe wis. Nah iki rek. Loh, sambet-sambet nang ngene iki opo iki? Oh, gak ngene sih lho. Loh. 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 Oh, prek ini. Lala iwak bawal, Son. Son. Perian iwak bawal. Iwak beruang. Situ durung ditele ya. Iwak marlin. Baby marlin. Oke. Baik. Dilek. Oke, baik. Telat ae mangkok dilek. Telat, Bos. Nah, operasi. Pengoperasian. Operasi bedah. Yang ini ki nek pancing kiper siap-siap ae nggawa alat ya. Kayak operasi. Pelak. Ayo, Ren.